kawan Pak Mujeni lan Pak Mundui. Nggih Ndara, kula Pak Mujeni. Kula Pak Mundu non. Adalah pono kawan. Tua saya aku sembrono. Nawa non. Gak kena disepelekno. Gagak bongol pono kawan. Napa onon gagak bongol? Tibae Pati Sena iku temen Digdaya. Male cak. Nanging aku ora was melang babar pisan mengkono. Ira kadipyane Pati Kakak Bongol yen diatasi musuh karo jiwaku. Non biasae mawon non. Ki nek sampean ngoten terus, mungkin padha karo padane panjenengan piyambak ya. Iki cek sapa ya? Iki ya sing duwe cengkok-cengkok ini Cak Jeno Aji karo Cak Pak Teguh. Rawuh aktif iku jang ya wayangan arep. Alal dalah mari riyaya. Iya. Dalange loro. Sapa? Iku Pak Teguh karo Ki Purnawan. Lho, duwe Pak Profesor akeh rek. Tahun ping 4 lho, ya apa nek ndek iku kudune diamalno. Ya kaya ngene iki lho. Awak dhewe untuk matur nuwun karo panjenengane. Profesor, dokter, lho dosen, lho. Spesialis anak, lho. Pagelare akeh. Mula seneng uri-uri budayane dhewe. Oh, awak dhewe matur nuwun. Lah dalang-dalang iki kek rezeki ku kabeh ngono lho. Oh iya. Iya. Mulai didongakno seger waras, sehat, panjang umur, majan to sepuh tapi sik sehat. Loh, sehat. Terus tanggapane yo cek lancar iki ngono lho. Taun ngarep ki meneh iki sing berhubung Alengka durung tutup kare. Apa Cak Gugur Indrajit to ya rubuhan Dasamuka. Oh, riko. Lha jare biyen diagendano ngono ayo wis sabda pendhita ratu andu. Oh, lha la ya apa? Lan maneh wis luwe lian. Sak jempok dodok tek ngene lho. Wis beda wis. Iya ta lho aku tau nglakoni kok. Becak. Apunten Pak Prof. Nek mboten sepaneng. Wong panjenengan ya seneng gojek kok. Iya nek cara kene guyon nek cara ana gojek wis ana profesor wis jan. Gadekno temen karo seni pedalangan wis nitari wis warang lah pokoke ora bedak-bedakno. Kan iki mangyo dirawi dulur-dulur dalang akeh. Iya. Padha rawuh. Panjenengane Bapak Surwedi ya rawuh sekalian kali Bu Erlis saka Balung Bendo rawuh melu nggone awake dhewe. Pak Tris Teguh ya rawuh. Mang dipijeti karo Pak Tris. Anakku Sarjono ya rawuh, mari dipijeti Pak Tris dipijeti anakku Sarjono. Dadi wong tuwa iku gathik merentang ngriki Pak. Ero. Iya. Kindo ya rawuh. Adi saiki panggilane Gusndo. Apa ngono, Cak? Nek kumpulan dawa kaya Malangan ngono. Aku wis biasa iki yo pantes ae, Cak. Iya. Ya tunggale lho sapa jenenge anu Cak Bakir iku. Wah. Kacamata ireng. Kakak Ki Suryadi ngendang ya dalang. Dalang saka Balong Panggang. Kita tuku aji anakku ya
melok nggone Sabtu Arga Dedali ya melok pisan. Bayarane akeh dhewe. Kok ngene kok. Jare Cak Marto ngono, dali. Rene ae. Pokoke bisa karo Pak Prop ngono wis ora emanan. Iya. Mugi berkah sedayanipun. Ponokawan Pak Mujilni lan Pak Mundu wonten dawuh Ndara. Nggih, Den. Wis aja ngrembug botomu dhewe ana mburiku kene. Bondo surak, bondo keplok. Nganti aku kedeser pirang apa sing tak gendong tak endit. Oh nggih, Ndara. Nggih. Ayo ditutno ae, Cak. Ndara iki. Iya. Nek gak dilingno nek gak cocok, engko awak dhewe dipecat. Dilereni nyambut gawe apa? Nyambut gawe saiki angel gak jaman. Kaya pengawen. Jan wis. Kadang-kadang nganggur, kadang-kadang yo. Ya wis, ayo bersyukur. Tegese syukur iki apa sih, Cak? Wis gak kena dirembug ana kene. Engko ya kapan-kapan ayo. Nek wong tuwa bersyukur tok. Tapi intine ono lho, ngono. Dadi gak gampang ngucapno syukur. Soale ngrembug swarga neraka. Kudu ero. Neraka sapira? Lho, swarga iku pira lawane pira? Lho ngono. Kudu ngerti. Riko kok lho aku tau ngaji nang kiai ya. Oh, pokoknya cocokan. Ya, kono kawan. Nggih, Ndara nyuwun pangapunten. Disahae. Kakak opo? Ojo kagan sumbar. Ayo gelem bali apa ora? Yen ora gelem bali kelakon balimu baliaran. Ojo sombong kon, ojo kaduk. Tunggun saudara. Ya karepmu apa tak tunggu. Mendel saknalika Sang Prabu Antisura rumaos wireng jroning penggalih kedengsel kawan pati kakakku mliru mripati mringis untun kaya wesi mari den grendo mendeleng mripati berapa pang praupani premos den mlilit mekaten sabuk den siseti celana niwonengen den jengking silem kebatinan coklo krawate tandange Prap Antisura sanjak kaya banteng keserempet melor awas mati deningan dalam Bodo surak, bodo koplok nggih Ndara. Siap, Bos. Kalah keplok menang ya keplok. Dodo kalah nek menang keplok ayo Cak. Iya.
ora takon mundur anti suro aku yo mengkono ora mundur sak jangka sehat ambalon maneh legane ati ping 3 sehat hei kete kok geletek kon bongol tangi ongol nek kurang percaya sukat teko ngarep teko mburi nyo ambek klesetan ambek miring hei awas podo nyikute podo penyikute oh geblak dibaleni meneh diambali meneh oh kakuan wis apal areke wis titen aku kakang ya genti gentet awas
Dawa kacane. Padha. Iya, padha. Wah, hey. Wes. Kano mletike. Mletike ngenteni meneh, dalang meneh. Lengkap nih, ana kobonge barang. Kreasine jan luar biasa. Awas. Hey! What? Yana mangancuring mesana wang malang upokan ser marah ijatan kenahaning kanjeng ana gajah singa kanjeng ana gajah singa tero Pati Gagak Bongol lan pedang pinorean kawula nuwun wonten dawuh Gusti Kula Raden Werkudara. Duh Gusti Kula Raden Werkudara. Apa sababe sliramu tak bengok tak pisahke nggonmu Bandayuda. Kaya dening tak sawang kewan utawa keweran gon menandini ratu rong perkara ratu kembar Sang Prabu Anti Sura lawan Prabu Surabasaya Surabasa nanging kula tasih panggah kula tasih panggah Gusti Kula Raden Werkudara wis mundara sawetara tak jangkahane
ana manganjuring senowang malang upo gangser kanjeng ana gajah sina aro ana wong gedhe dhuwur kuning blenga-blenga. Apa iki sing jenenge Werkudara? Apa iki sing jenenge Bratasena? Wah, ora luput. Ya aku Werkudara ya Bratasena. Liramu sapa? Prabu Antisura. Aku Prabu Surabasa. Mapan kebeneran sing tak golek kepethuk Werkudara manuta tak podo tanganmu cilik gedhe tukel janggamu kiram tak gawe golekan tampan ana tunggake Werkudara iki. Bah! Waduh. Hati-hati kakak. Ya. Waduh, kucing mati. Hei. Adalah kurang pengajaran. Kurang pengajaran. Gusti Ratuku dikae pati ana ing Madyaloka. Parat. Tajan apa ora nrimake bela Gusti Ratuku. Ayo Kakang, dibyong Werkudara mati dening aku Werkudara.
Yana netra saksunaya Restinya melon ana karna kerne sukunya loro watekono saja jagat dewa Bathara ya jagat wasesaning Bathara kang linangkung kowe ladal bubar maut Nalendra saka negara Bata Sarempak lawan Bada gelar Prabu Antisura lan Surabasa anggone sabiyantu marang anak Prabu Duryudana gagar wigar tanpa gawe sakwadya balane mati dening Werkudara. Ya, iki Senopati Ngastina. Prabu Salyamati. Ya, ojo kirang gumuyu Pandhawa. Dinane iki Pandhawa mbok menawa wis titiwancine temekaning pati. Ajiku Cendra Birawa metu saka Agap. Ini Bapak wonten jauh Bapak. Medal saka gunung Pejagalan kalongosos kleweran gede gero-gero suara anyo wewe kombel kang samyojo What
wonten pengendikan dawuh Bapak nimbali dhateng kula Aji Cendabirawa. Wonten damel ta, Pak? Iya. Aji Cendabirawa nggih wonten dawuh aku njaluk gawemu. Aku njaluk sabyantumu. Nggih. Badhe nyuwun menapa? Dinaniki aku madeg dadi senopati. Senopatine prajurit Ngastina. Nyenopateni anak Prabu Duryudana. Mula aku njaluk gawemu. Pandhawa dina iki mangsa mosok Buddha Aji Cendabirawa nggih kula mangsane Pandhawa. Wah Pandhawa ndak mangsa mati dening aku. Aji Cendabirawa Pandhawa. Katio Sutra Dewa Angka Sirikan dinyangking gendewa ngayatono cumbare mangkoto mangko dhisik nggonku kurung petak sumbar ana Tegal Kurawasetra iki ana buta sikile ora ngambah Bantala iki sapa kok nyumbaring Pandhawa. Aku ajine Bapak Prabu Yayu aku iku Aji Cendabirawa. Aji Cendabirawa iya. Jenengmu sapa? Ya aku penengahing Pandhawa. Satriya Madukara Raden Harjunaya Permadi Janaka. Prong tak gemprong lelo
kebeneran rek. Sing tak goleki. Wah, iki bakale panganan. Lulele lulele lululu prong tak gemprong lelulu lulelu. Angel lho ngene iki cara lawas ngene iki. Wong aku nek gak ngene wis wadah iki mang nuju eling kandakno. Ayo nom-noman iki ngono sing delok sowan nang dalang tuwek-tuwek takon ngono lho aja yo wong payu wis. Wah. Kancu. Wah, kebeneran Arjuna Denda Birawa ana waran. Manut to ha. Dinane iki Pandhawa bakal tak mangsa dadi panganing Aji Denda Birawa. Oh, minger gulumu kelakon. Waduh, koroan tangan rek. Ranging Arjuna. Waduh, perang halus rek. Kupu tarung. Awas. Suarane aja dipedhot lami Umi. Lah yo kangen sih aku. Ambek perangan ngene tak rungono. Lilir-lirena. Mirasa.
Ya yang ngono ah. Aku ora selane kok. Masuk. Woi. Kacarita mangkono. Aji Cendha Birawa mangsa ing Ayudha tandhi kelawan Janaka. Den pasi jumpari. Tembus walikat Jojo prapteng walikat dadelan padine. Depaning Bantala. Aji Cendha Birawa iku ora kena manggu. Wesi. Kacarita mangkono. Aji Cendha Birawa saged urip melih malah dadi loro maju bareng. Asale siji maju dan lepas jumparin kalian Janaka. Pejah sore meneh. Dadi loro kapejan malih. Kalpasan jumparin. Pejah Cendha Birawa. Sak nalika caket urip melih asale loro dan dipapat maju bareng.
Hei! Awas! Hei! Aja! Hei! Aja! Aja! Ana buta gedhe metu saka gunung pejagalan kalongosos keleweran gede gero-gero suwe aranyo gendrowo wewe gombel kang padha Kacarita mangkono aja Cendabra asal siji. Den pateni mati dadi loro dilepasi jembare. Mati loro dadi papat. Sanalika maju bareng kaya ampun Cendabirawa. Woi. Asal siji mati dadi loro dadi papat dadi 8 dipateni kalih Perkudara kalih Gada Rujak Kolo mati 8 dadi urip meneh dadi 16 den pateni urip meneh dadi 32 dadi 24 dadi 100 28 dadi 500 dadi 1000 dadi 10.000 nganti 100.000 obak puru kasetra bak aji Cendabira kaya gor-gor kake jagat ngawero.
pati meya wah wah Pura kasentra aji cendha bira maewewu mayuta-yuta wah ora ditokno kabeh wayang entek wah iki kena gawe sili-silian wah Pandhawa dak mongso yo Pandhawa dak mongso Pandhawa dimongso ayo dimongso kro dipangan Hei
Tak mongso ing kene dadi lan patimu dening Aji Cendrawira. Ajine bapakku Salya. Ayo, sapa sing maju tak mongso nganti dadi maewewu mayuta-yuta Cendrawira. Lamperong kula wonten dawuh Kakang Mas Werkudara. Ayo kondo marang pujanggane Pandhawa yaiku Jalideng Kresna kakangku nganti kuwalahan nandingi Cendrawira. Nggih coy kula dherekaken Kakang Mas. Jarwo muda mudyane Sang Prabu Kresna ramane dhewe saji siswa arane bangsa Nawa. Kyai Werkudara lan Permadi. Wah. Jalideng Kresna kakangku. Wonten dawuh Koko Prabu. Sing dadi senopatining Kurawa ingkang Paman Prabu Salya. Iya. Jalideng Kresna kakangku. Siadi kaya dening keweran nandingi Paman Prabu Salya sebab ngedono ajine Aji Cendrawira asale siji dilepasi jemparing karo Jalampura mati iso urip meneh dadi loro pateni karo mati urip meneh dadi papat dadi 8 nganti dadi maewewu mayuta-yuta Mbak Aji Cendrawira kaya dening jagat iki dibeki Cendrawira. Jalideng Kresna kakangku para sapa kang bakal nandingi bapakku Salya. Adikku di kembar nang Krasdewa. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Mrene ya Yayi.
bangsa kawula nuwun wonten dawuh Koko Prabu nimbali dhumateng paduka nang kula inggih wonten dawuh nimbali dhumateng Kang Rayi Raden Sadewa Koko Prabu ini Yai saka pamawasipun Kakang kanthi weninging batin ora ana meneh kang bisa ngasorake ingkang woing Mandaraka jeneng para yayi nang kula Sadewa. Mula dinaniki aja dikangelan, Yai. Papaken ingkang Prabu Salya. Duh, Koko Prabu, nyuwun pangapunten saderengipun. Nggih, nyuwun pangapunten saderengipun Koko Prabu. Kakang Werkudara, Kakang Janaka kemawon boten saged nandhingi kridaning Kanjeng Prabu Salya. Menapa dening Kang Rayi Raden nang kula Sadewa dos pundi Koko Prabu menapa saged menang tanding kalian pepundhen kula Kanjeng Prabu Salyapati iki winangka dalan ya ning ana carane liramu kudu manut kelawan pun Kakang Yai nggih kedah manut panjenenganipun Koko Prabu dos pundi nggih Kang Mas dos pundi ngene maju nang Kang Wa Paman Prabu Salya sungkemen pepadane Kanjeng Paman Prabu Salya pasrahapati kelawan Kanjeng Paman Prabu Salya wis mosok budha kembar pethono Kang Wa Prabu Salya nggih lengan sendika ngestaken dawuh Koko Prabu nggih sendika ngestaken dawuh Koko Prabu. Kakangku kula wonten dawuh Koko Prabu awat-awatono Yai botono saka kadohan Yai kembar ya didenger sekno kakangku ningge Koko Prabu ngendika ngestokaken dawuh Kasih
Raja pelor kencana bau tengen pangembat mojo bau keri panggonggong mungso playuning lerone mis kencana jagat dewa Bathara ya jagat wasesaning Bathara kang inangkung ora pangling kembari nang kula lan Sadewa malah sing ana ngarep kok Sadewa inggih wa sungkem kula Kanjeng wa inggih bekti kula wa ya wis tak tampa nggih anake Madrim kembar kanthi bungahing penggalipun nggono marak ngersane punwa ana parigawe nggih wa nyuwun pangapunten saderengipun Kanjeng wa madeg dados senopati nyenopatene prajurit Ngastina majeng ana ing palagan ing Tegal Kurukasetra wa sinten kang saged nandingi dhateng sekine Kanjeng wa Prabu Salya Kakang Werkudara Kakang Arjuna sami keseser kalian panjenengan langkung-langkung ingkang putra Raden Sadewa oh, tinimbang kula nyumur pikadang kula Werkudara Kakang Janaka pejah alung kula panjenengan pejahi langkung rumiyin kula pasrah pejah kula dhateng panjenengan wa aduh anakku nggih nang kula Sedewa aku eling kelawan ibumu eling karo ibumu adikku Madrim aja kaya ngono nggih Raja Ndalupati aja mung syukur matur adil pasti ana adil bakal mudhun bakal ngadili sapa wae sing tumindak kurang becik umpamane anakku ngger kembar nggih wonten dawuh pun wa iki mung dadi senopati mung lahir wae ing batinku ora tega karo Pandhawa tresna karo aku tresna karo Pandhawa ke ana dalan kula wis Baliyo Pandhawa bakal menang ning syarating kakangmu Prabu Kuntadewa kongkon maju nggawa Kalimasada marang Punwa nggih nggih mekaten wa nun tambah pangastu nggih nesaken dawuh iya aja bodho nggih
Yai Nangkula lan Sadewa Bali ana ngersanipun Kakang kaya ngapa? Dawuh pangendikane ingkang Mandaraka Prabu Salya Kyadi pasrapati marang Kanjeng Paman Prabu Salya. Inggih po. Wiwit Purwa Madya Wasana kawitan tengah pungkasan menapa ingkang kadhawaken Kanjeng Koko Prabu menika kula sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Prabu Salya. Duh, Koko Prabu. Dawuh dhateng Kang putra kembar malah Koko Prabu Sinuwun Kuntadewa ken majeng dados senopati bela dalah dadi Kang Raka Yai Prabu Kuntadewa. Nggih kanthi ngasta Jamus Kalimasada. Yai Prabu, Yai Prabu. Harjaning nagara sarta para kawula Yai Aji kula wonten dawuh Kanjeng Koko Prabu rawuh dhateng patenggan kula. Nggih, Yai. Kula kinten Yai Aji mireng bilih Senopati Ngastina ingkang Mandaraka Paman Prabu Salya. Inggih. Koko Prabu kula sampun mireng lajeng kados pundi Yai? Boten wonten melih mangsaipun Paman Prabu Salya menawi boten panjenenganipun Yai Aji Kuntadewa kanthi ngasta Jamus Kalimasada. Marang kakangku dina iki madeg dadi senopati mungsuh marang bapakku Salya nuninggih Koko Prabu
Paduka ampun ewet perkewet Koko Prabu. Yai. Dos pundi Yai? Nuwun sewu Koko Prabu. Kula slamini gesang menika mboten natih memengsan. Lan malih kula mboten nate perang. Koko Prabu nggih kedahipun perang Senopati. Ampun ngantos kula menika gadah dedusan dhateng tiyang sanes gesangipun Prabu Kuntadewa. Menawi kula damel sirnaning tiyang sanes dosa menapa ingkang kula gendhong kula indit dumawah dumateng Ripaduka Kuntadewa Koko Prabu menika Baratayuda Jaya binangun perangi tagih tinagih potang pinotang budi pakartiki sasi budi candala ambek angkara murka Yai kersani Koko Prabu. Umpami Yai Prabu mboten kersa menika dos pundi para kadang Pandhawa sirna marga layu umpaminipun mbok bilih menika sampun tebusanipun kadang kula Pandhawa anggenipun wonten tiyang sepuh ingkang sampun angurmini gugur wonten medan peperangan salebetipun Baratayuda Jaya binangun Koko Prabu. Weh ladalah Yai. Yai Prabu nun wonten dawuh. Ginanipun menapa ingkang raka menika kadadosaken pujangga pujangganing perang Baratayuda Jaya binangun. Panjenengan sampun percados dhateng ingkang raka sadaya para kadang. Lah kok panjenengan menika mboten kersa utawi ngendhani lampah menika dos pundi Yai? Lah nggih kuciwa Yai. Yai ngantos nuwun sewu Yai. Kula rencangi kula menika nilar negari Ndwarawati. Nilaraken garwa. Nilaraken sagunging para wadya ing praja Ndwarawati. Awratipun tanggung jawab dados pujangganing para Pandhawa. Umpami panjenengan boten mituhu menapa ingkang dados dawuh pangendikanipun pun Kakang Yai. Alung kula nyuwun pamit kula badhe kondur dhateng negari Ndwarawati kemawon Yai. Inggih ampun kula purun Koko Prabu. Wah. Lah kok yo enak temen. Barang Jlideng Kresna kakangku arep bali kok malah para gelem. Yai Kuntadewa pancen sapa iso nglakoni kaya Yai Prabu? Perkudara wong nglakoni sabar darana sabar sare tableh sekolilo anggil gegowana langgeng becik demu ala demu wis dadi watak wagile kang raka Yai Prabu Kuntadewa. Yai wonten dawuh Koko Prabu panjenengan kersa dados senopati panjenengan panggih ingkang paman Prabu Salya kanthi ngasta jamus kalimasada. Yai nuninggih Koko Prabu ngestakaken dawuh paduka Kang Mas.